Ayo. Yo. Selamat kedo. Mokal atiku jadi komik mesapa sedete aku was nipu itu tangguh-tangguh kangen gurin bawangi asale wong atiku kan bisa serampat ngene iki. Seneng. Mesti kudu joget wae. Oh, ngono. Ser. Barang lho. Lah ya rogo tuwa kok. Wis sejat kowe. Sak e rogo tuwa iki lho. Ora ceklek mangkat urung jamu kok ya taboi wae. Lah iya ta. Aja gak gekke wong tuwek. Nak sowan. Nggih, Kang. Karo kanca-kanca Mayangkara. Wah, jan campur sari hebat. Nggih, menggis-menggis. Sabar ya, Kang. Saka ngampel. Mimik sih ngono mimik sih. Ratego aku malah entek napase kok. Inum aku rat banyu bening kok. Lah? Banyu susu. Susu? Susu apa? Susu apa? Ya susu sing dikerdusi ning nggon. Oh, dikerdusi. Toko-toko kae lho. Oh, ya oke nek kerdusi kotak lho ora bunder ya. Ora nek kerdus bunder ki. Oh, ini busa orang kerdus. Oh itu toh, pada ya nak. Iya kan. Pak Kormatan, karo konco-konco Mayangkara. Si. Mbak menawi Pak Lurah kepara ngersake lagu ya nak. Si, mbak bila Pak Lurah ngersakan kulo. Mbak ngersake kulo piye toh. Biasanya ngono kok. Lagu sing nyanyinya Dek Sandra ngono lho. Oh, orang ngersake awakku. Mak teratap hatiku. Pada ke aku wanita apapun. Oh ya Pak Bay. Lah iya ta. Mobile Pak Bapak. Oh gubuk cis. Oke. Pak Lurah niki koncone bapakku. Alah, biasa aku. Eh, nggih ta Pak. Ora diakon. Nggih. Nggih, gubuk. Mobile duet, monggo. Kepareng dono rasa ya, Mbak. Kepareng nyekar duet. Nek duit niku mboten sare repot-repot, Pak. Dik Sandra ngeten lho jenengan. Kersa mboten? Nggih nek niku ngeten mboten kesadarane mawon, mawon. Mboten sare repot-repot to, Pak. Kala meng guyon niku lho, Mas Surat iki kok repot to. Biasane Pak Lurah ki transfer kok malah mbok jaluk cash. Transfer. Semanuan Pak Lurah. Transfer yo mlebu rekeningmu dhewe. Merah. Matur nuwun nggih, Pak. Sehat, bakas waras. Amin. Asodako tulif dangil balak. Apa Kang? Sodako ki perangane tolak balak. Iya. Paringi selamat, tebih saking sengkolong nggih Pak. Amin. Amin. Monggo ingkang kepareng sodako kula dongake. Mbok ya kowe iki nyodako ya aku ngono. Wingi wis ngono. Apa kok wis ki? Urung tekan kok. Mata kan ora duwe. Usul wae. Ayo Mas, ra iseng. Yo, gubuk asmara diaturke.
Kowe iki kok duit arep nyandi to? Ora nonton kene iki. Oh, kanca-kanca Karang Taruna elok do kene. Waduh penak men, Dik. Dong apa, Mas? Eh? Dong apa? Mbok rewang kok ya do gogok kabeh ngono ya iki mangan kabeh. Iya ning kono penak silir lho, Mas. Ayo. Yoga karo Mbak Wiwi kok nyanyi ya, Mbak? Nambah-nambahi. Apa? Eh? Yoga ngapa? Ya nambah-nambahi tungan. Biasanya nyombang wong siji wong loro lah. Telu yo kae. Ketake wong loro telu. Ayo, gumpuk suara. Sudahkan bumbon langgananku wae, Mas. Sing kudung pi. Aku kelingan kubuk kain biyen tak goleren ya ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih krawan ya orai kupuk kae kebak cerita wayah wengi nganti kakak terino aku pripun yong iki sampe ini mengkis-mengkis tenan lho Mas, aku kok ora tega. Ora mengkis-mengkis aku iki tenan leh nyambut gawe kok. Yalah iya. Yo ngetokke. Keringetmu ngasih mili-mili. Anjane wong lanang ki rekoso nak nyambut gawe ki obah keringete dleweran ning dindi beda karo awakmu wong wedok. Aku ngapa? Aku penak. Penake? Ora gembrobios ndrewer ning dindi keringete. Lah ngapa? Lah nek kalenane ku dadi. Kalenane ki endi? Nek nyanyi karo aku ki madhepane ning aku ngono lho, Kang. Ayo piye ngono ya. Kandane nyawak yo ngono kok ya beda karo sing ning omah kok. Ning omah piye? Ayo iki streaming ora, Mas? Oh tak WA-ne Mbak Sri kok. Wis nonton streaming. Lho aku prasaja karo bojoku. Piye? Iman kuat, imin. Imin ingin. Ya. Guyu kosek. Iki ya goyo-goyo iki guyune kok keri iki piye to iki? Guyu nang guyu ngece ya ngono. Sing banter nek guyu lek kok. Mangsaku kok ya lucu ora diguyu, ora lucu malah guyu ngono iku ora ngece kan. Ngono kuwi makane rasa lucu ben diguyu ya. Iya, iya. Sepira. Catetan. Catetan. Sajroning ati. Catetan luntur Mas. Saya marah. Miko, wis manjur aku kowe dadi garwa merga leren saka asmara iya mayang koro ho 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 ho
lewat aku ketingan bubuk kain biyen tak goleret mengaca gak ngebak tulisan warnane apa mas? Warna abang tondo isih perawan ora lo mas sini gubuk asmara tak go atung tresno jat niko tanpa benda dan papa. Katrina, hee, jadetan sakjane ati itu detan luntar saya berat. Hee, aku koe, jadi karwo. Lur kabeh iki lho.